Mbak Happy rata nyanyi. Wis ngene, Mbak. Lah mengke dadi dangdut lho, oh, Bos. Oh. Ngene, langsung dangdut teh. Aku biasane yo ngrungokne sampean. Engko gek ngaji iki to, Dan. Loh, biar happy dulu. Gen seneng. Gak. Napa? Request napa? Kersane tem mriku, Gus. Gus. Eh, Gus Nafi. Dalam. Biar Mbak Happy di situ saja. Jangan. Oh, tem mriku mawon. Jangan, Gus. Di situ saja, Gus. Niku mengke sing dihujat saya nanti. Yang dihujat saya karena netizen itu kan nggak tahu kalau jamaahnya garangan ini. Di situ saja sama istri saya. Yang ajari nyanyi bujuku lo. Ayo bujuku lo suaranya suwapik banget. Nggih, kalau mau dong kulo. Neng kulo ajarin ngaji nggih terus nggih jadwalkan ngaten terus. Nggih, bujuku lo niki coro kali tiang supaya mboten kan ngapal nih Quran paling coro dadi penyanyi kondangnya ngalang-alangin jenengan. Apik total tenan. Mulane aku ya demen tenan. Pusat tok. Duh, tenan saking demenku rabi sak wulan meteng kok wonge. Beda rutekmu rong dadi apa-apane blending. Ah. Wonge teko. Yo, Mas Iksan sapa operator iki? Enek ora? Jajal Mbak Epi, lagune Mbak Epi napa, Mbak? Monggo. Napa request napa? Rungkat. Eh, nyapa rungkat? Nek jan demen rungkat eh. Dalem? Nemen apa rungkat? Nemen ge saged. Sydney, wis siap urung Sid? Dijawab. Sudah siap apa belum? Sampun, Gus. Sampun. Lah, pengine sing ngono apa? Nemen. Nemen, monggo. Nah, linggo apa mempengaruhi suara to malian? Mboten nih, lek kula. Kula los sok e tiange. Oke. Heeh, wis ngono. Ngono e. Pun, aja kabeh dijak rene panggan. Wis bek. Pun. Ah, kaji Gusnul, monggo pinarak Bu. Ah, pun. Pun. Napa niki lagune? Niki sak niki nyanyine, Gus. Mboten riyen diputer nih musik jenengan apa jenis? Royal Musik ya? Oh, nggih Royal Musik niku. Aku biasanya ngrungokne ning mobil wi. Karo mangkat ngaji ngono. Mulane gentenan awakmu mangkat nyanyi ngrungokne ngajiku. Nggih. Kula niku FYP-ne jenengan lho. Eh? Teng TikTok kula FYP-ne jenengan. Lha sing upload cacah niki lho. Eh Mbak Happy sik karo ngenteni cacah ketoto-toto. Nggih. Jenengan nyapa kok iso pengen rene nyapa? Iki cacah gen engko dikira aku sik jenengan rene tak undang ora jujur. Mboten kula sing sowan mriki niki wau. Dalam rangka napa? Dalam rangka pengen ngaji bareng, Gus. Nyanyi terus kula nggih sumpek pengen ngaji bareng lho kula niki. Ya Allah. Tepuk tangan buat Mbak Happy. Luar biasa. Mosok yo mek dalam rangka ngaji ngono. Terus nyapa kok milih Rene iki nyapa? Tirase asmara hancur selawat meluncur. Oke. Pusat tok. Niki lho Gus Nafi asmara hancur selawat meluncur. Cacah malah sing meluncur apa? Yo. Jajal, sik nyanyi sik gen cair, suasane gen cair, aku teku gen penak. Terus aku njaluk tulung aja nek wong wirawirine, budrek aku. Serasa ditambahi, ning kene wis sumuk, mangga ditambahi e wonge. Kabeh-kabeh pengen maju. Pun. Yo. Napa lagune napa? Wis, aku ora takok kowe. Bagus, napa Mas? Nemen, Gus. Nemen sik e. Gue liat temen kurang marem tambah ono rungkat. Nggih. Kurang malem nih lagu ono sa album. Nggih. Ngajine libur.